pening jero kamar dadi sule ning sliramu tak simpen ana atiku liya wektu lagi metu dugelan antene njaluk pangapura karo panjenenganipun Bapak Ramli sak keluarga dalah Ibu Krisyanti pane gendala king panggung Pak panggung tukang panggung loro telu karek piro berarti Pak hari papat mula le masang panggung telat njaluk pangapunten mawon sak agung-agunge sak kata-katae nggih Pak nggih ngono iki tasik dientosi lho Pak lah iya dinteni ya akeh sing mulih sing entosi karak mangga ya ora karak tok lah apa lebokno sapi lah iya lebokno wedhus iki ning desa ndi ning desa Pindang Pak Panggang kok Pindang iku eh Panggang arep Pindang Panggang kok Pindang jaluk blonyoan kok blonyoan omonganmu desa wanyen aneh-aneh kok. Kono iki ana desa Jati Wedhus. Jati Kebo. Lah timbang kowe Pindang. Jati Kebo Jati Wedhus. Ha iya ana kono ana desa kenen nggo nyabrang nak wayah banjir. Apa, Pak? Prau. Prau. Ah, suwene. Kono ya ana, Pak. Apa? Jungklang. Doplang. Doplang. Omongam kok jungklang. Iki ning acara apa, Pak? Acara hakikah karo kitanan. Iki mang tok li. Tak gecek mati ya malah. Wong kok senengane gecek iki lho. Lho acara kok tok li matane ku. Tok li iki gak saru ya, Pak. Ya saru ah. Pikirane ngeres kok. Ha ya ngetok li wae. Ora. Lah tok li Tok li ana artine dhewe. Artine nek ngetok hanya sekali. Ngono. Ya iya nyak pindho ya entek omongam kok iso. Kayak nggonem. Sing dikitanake adik sinten, Pak? Ora roh aku jenenge Dawa kok. Alah. Sing dikitanke adik sapa mau? Alah, ora roh catetan yo. Iki lho. Baca. Aku rasa maca wis hafal ngene. Hafal piye? Hafal lah. Sing dikitanake adik Adiasta Aleksi ora maca Pradipta. Lah ora maca apa wong jeneng saiki ora maca. Angel ngene jeneng kok ruwete ngono lho, Pak. Jeneng kok ruwet ya zaman kemajuan ya ruwet. Zaman dhisik saurunge taun 95 ya jenenge angger Gatoloco. Jenenge Gatoloco? Lah misale, Pak, laire Jumat Kliwon ya Jumain. Jumat Kliwon Jumain. Jumalegi Jumadi. Nah. Angger tik ngono ya. Setu Kliwon Sapon. Ngene gampang jeneng saiki ku iso milih. Nang ngene Google ana. Lho iya. Nama-nama anak laki-laki utawa nama anak-anak wanita. Lah iya kok iso. Iki lho jenenge ya, Pak. Ana montor, ana tangan. Ana montor, ana tangan iku piye? Lah asta iya apa asta? Asta dak asta. Iya. Asta iya apa? Tangan. Lah, Lexi iki montor. Wah. Montor karo tangan digawe jeneng putrane Bapak Ramli. Jenenge sapa iku cetakno? Adiasta Aleksi Pradita. Sing nomor loro, sing diakekah, Pak. Arselio Elzian Kenandra. Iya. Muga-muga berkah, muga-muga barokah. Amin. Bapak tamu undangan antusias le. Iki bapak tamu undangan iki ya teko ora cerak-cerak, adoh-adoh. Mancanegara, Pak. Mancanegara mula didongak-dongakno muga-muga teko becik mulya ya apik. Amin. Saiki mung ngono wae awak dhewe mangayu bagya ana daleme Bapak Ramli. Ibu Kristanti. Ibu Kristanti. Sepisan malih dumateng panjenenganipun Bapak Ramli nyuwun pangapunten kawontenan menika. Nggih. Yo diaturi lagu. Lho.
Aku kok mau tinggal iku piye? Ora tak tinggal wis tak ulemi nek kon jari ndang metu kok iso. Oh, kok tinggal. Ndang casi lagu. Saiki. Ya iya. Apa mengko? Gak engko bar maghrib. Engko nek bareng karo Anjen malah bingung. Iki wis jam 5 seprapat. Iya kok iso. Dilungkas wis ame maghrib. Ayo ndang. Ayo diaturi lagon mengko bengi ditutupno meneh nggih. Ya. Lagu napa, Bu? Separo ae lagune. Napa? Napa, Bu? Cepat, Bu. Napa lagune? Ayo. Sebarang dangdut napa campur sari? Manut nggih. Alah jambu alas. Ayo. Jambu alas, Mak. Alah iki ngerti judule lagu jambu alas are. Aja jambu alas bendino kok. Kene Mbok mbok sing apik nyanyi apa ngono ae lho ah. Dino sing durung metu. Ya ngono. Ayo diaturi. Tapi kene mbok takoni judul lagu ya ora roh ngaku mbek dagelan ya ora roh judul lagu. Sing mara ya apa? Duwe ah. Oh, Potong duit anem. tok iku lho. Monggo Mas Isin diaturi Dino. Lah separo ae gak apa-apa. Separo. Heeh. Heeh. Lakone sing dawa iki. Ding. Kerja bareng JNC Audio, Siswa Budaya TV. Oke. Ya. Sugeng sonten dumateng para tamu undangan nggih Mas nggih, Bapak Ibu. Bapak Ramli. Nah. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir Makasih Santi. ora bakal luntur ora bakal mutir ngaku nembus tekan kayangan krungu suaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir endah ayumu koyo widodari mungkin iso enteh